Medune kowe kaya Brahala. Ya ora apa-apa nya, sayuta. Nggih. Talangi sik. Saking sinten? Saka Pak Ferry Suranto. Raden Ferry Suranto mbiyen tau ngundang awake dhewe ning Tangerang. Matur nuwun Pak Ferry, mugi ora lokak ning saya kebak. Ngapa lho? Ngapa? Kok angguk? Ora apret wong aku ki mengo ngene iki tak ambekku sampluk ming dadi makrek. Ora kok maido. Ya, terus sing karo tengah. Heeh, didongke kanca-kanca presiden. Wah, jan. Wis. Ya, didongke iki sinden-sinden kuwi. Kula. Lah iya iki dienggo saka nggih. Pak Ferry dienggo sinden-sinden. Nggih. Wiyagane oleh ora iki? Empuk kok ya. Wiyaga wis mulai do. Iya, wiyaga urung cair. Nah, Pak Pak Ferry nonton kok iki engko rak njur transfer meneh kagem wiyaga. Sing iki wis dinehke urung? Wis. Urung, Ding.